Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten selamat sore para kadang. Pripun kabare, sehat to? Sore iki ceritane aku metik kemangi. Kemangi iku kalau dicampur di makanan itu rasanya enak sewanget loh. Anda tahu manfaat kemangi? Kemanginya itu manfaatnya sangat luar biasa. Kalau nggak percaya silakan di googling aja ya. Aku metik kemangi iki guys, ditemani suarane pitik kluruk, ya ono manuk, ya ono padasan mancur, ya ono kambing mbek-mbek iki lho. Kabeh suwenenge polcah enak tenuman urip nak desa iku gitu guys. Lah iki aku metiki kemangi iki kira-kira iki tak gawe botok ngono lho guys.